Faidatun utawi kena faedah siji. Qala Al-Ghazali ngendika sapa Imam Ghazali rahimahullah, ma khasolali ora hasil kedue ingsun al-futu apa kebuka ing ati. Imam Ghazali sampai kondang kiai sing kepanutan wong sak jagat mitab ngarang kitab Ihya. Sampai iso kaya ngono iku Imam Ghazali muga makrifat. Makrifate liwat apa? Jawabe Imam Ghazali. Aku sampai iso dadi wong makrifat wal barokah lan barokah iso ngarang kitab-kitab. Sebabe gak ono maneh illa bihadzil aurat kejaba lantara iki lah pira-pira wiritan-wiritan. Donga iki lho sing tak waca. Gak leren-leren wa ya uta hadzil aurat iku antakula. Yen to ngucap sira iki di antara to rekod lho. Tapi ngocok tagak sampean delok dhisik. Apa to rekote Imam Ghazali? Fiyaume Jumat saben dina Jumat wiritane ya Allah ya Allah ya Allah ping pira alfa marobek 1000 ambalan gak suwe mek 20 menit iku dina Jumat. Tapi yang wis sampe di narikane dina Sabtu wiritane la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kurang ya alfa marro alfa ane ilang ya ini marrotan enak temen ini marrotan seambalan ya kucing iso ngawur ya alfa ane Melayu gondong kucing ping sewu ambalan tadi ini dino Sabtu la ilaha illallah ping sewu la ilaha illallah ping sewu wafiyamil akad dino akad ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ping piro ping sewu alfa marro enak ya dino akate ya hayyu kum ping sewu wa fi al misna dino senene la haula wala quwata illa billahil aliyil azim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping piro ping sewu alfa marotin ping sewu enteng ta gampang ta iki gak te waktu-waktu nang nek kene wa fi yaumi salasa dina selasa tusolli maca selawat Imam Ghazali ala nabi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alfa marroh ping sewu ambalan dina Selasa maca selawat. Nek selawat NU Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina. Nek selawat Muhammadiyah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Cek gak ono sayyidina, ya ngono kok bingung. Nek sak karepe ping pira? Ping 1000 alfa marah. Kurang piye ta, Cak? Wong kabeh kepenak lho. Ki Imam Ghazali lho. Wa fi yaumil arba'a dina rebo apa wiritane Imam Ghazali astagfirullahal azim astagfirullahal azim ping pira ping 1000 alfa marrah terakhir dina Kamis wa fi yaumil khamis dina Kamis subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi dina Kamis subhanallahil azim wa bihamdihi keliru ya subhanallahil azim wa bihamdihi nek kata-kata liya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim gak padha gak apa-apa lah ping pira ping 1000 alfa marrah. Wis iku tarekate Imam Ghazali nek sampeyan pengen praktekno monggo. Wedok-wedok dipimpin sedaya dalile dawuh kanjeng Nabi sitok-sitok metu kabeh dalile. Lah metu kabeh dalile Qur'ane hadise. Menok kene pinget tok kadang-kadang digedhok-gedhokno. Kenapa ping 1000? Kenapa? Ayo kono ping pira? Ping 5 ae ta ngono. Ono ae. Coba ping iki kabeh iku upane kurang akeh ya monggo. Apa-apunan moco Allah kok ping 1000 kurang wis 10.000 monggo wong ngono blok kok. Ane kan penting kan
diwaca nek dina Jumat, ya Allah ya Allah ya Allah, gampang ta? Es iku Imam Ghazali diterusnya mau waqala Rasulullah ngendika Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad ngendika manut ae sapane wong kalae ngucapan fi kul yaumin saben dina ing la ilaha illallah al malikil haqqil mubin la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Iku konek dari malikul maliki la ilaha illallah, ora ana pangeran kejaba Allah, al malikil haqqil mubin, al malikul haqqul mubin, delok nahune diwolak-walik sakarepe, al malikil haqqi kang dadi raja, al haqq kang bener, al mubin kang terang. Iku diwaca ping pira? La ilaha illallah al malikul haqqul mubin diwaca ping pira? Waduh iki sing gara ya. Mi'ata ping 100 alfiyono ewune dadakan. Aduh 100 ewu marroh ambalan tapi yo di bulan baleni. Sopone wong sing ngucap jerekane Nabi ndonga saben dina ne sing gara ya. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin ping 100 ewu. Waduh kira 100 ewu nih. Ja'ala mongko ndadekno sapa Allah lahu maring man mingkuli daikun sangka kabeh kerupekan makhrajan ing kajembaran wa mingkuli farhamin sangka kabeh kesusahan farojan ing jem kejembaran wa razaqo paring rezeki hu ing man sapa Allah hu ing man min haitsu la yahtasib sangka sekirane ora kenyono-nyono sapa apa rezeki ya kene. Iki kanggone sampean iki diwaca nek iso sampe sak minggu utawa 40 dina. Kanggo apa besok cek dadi wong sandang pangane gampang. Utawa sing kepepet timbangane udu buntutan, ayo udu iki bareng Gusti Allah. Ayo wis kepepet iki. Maju mati mundur mati, mangan gak iso. Ayo nek iso paling setik sak minggu lah praktekno. Dungo la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ayo ping piro? 100 ewu. Niate ngilangi kabeh kerupekan kesulitan kerepotan sama cacak suwe tak kira ke 100 ewu sama cacak gak suwe. Tapi niat ngelakoni sedina suwengi mek iki tok, tapi gak sak lawase biasae sampai sak minggu atau 40 dina. Janjine kanjeng Nabi gak mungkin sampean urip bakal kerepotan, kerupekan kan gak karuan. Iki dipraktekno dengan niat supaya uripe sampean gak kesulitan dolek sandang pangan, kabeh kesusahan minggir sedoyo. Rezeki ini teko gak kenyono-nyono, teko di girangan sing penting teko dewi-dewi. Oke, kena dilakoni kanggo wong sing kerepotan nek iso sampe 40 dino kamu satopo nuk gua. Wa akhroja ngetokno yang hadis sapa Abu Nu'aim wal Khatib fi riwayati Malik in dalam riwayati Imam Maliki wa Dailami al Imam Dailami fi Muhsanadil Firdaus ing dalam Musnate Imam Firdaus an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an qala Ali qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika manut sapane wong qala ngucap man fi kulli yaumin saben-saben dina mi'ata maraten ping 100 ambalan ing la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Padha mendhuwur mau. Sapane wong sing saben dina gelem ndonga lan lantaran maca la ilaha illallahul la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Padha mendhuwur mau.
ping piro gak akeh-akeh ewune dibuat. Iki lho, mek ping 100 ambalan. Lah enteng ta? Sopo gak iso ping 100? Paling-paling mek 10 menit, 5 menit. Karena bongko ono opo la ilaha illallah lahu ketuiman amanan bakal dadi pembebasan, maksudnya keamanan minal pakri saka kiri. Saman besok nek gede gak bakal dadi wong kiri. Tapi macane saben dino ya opo sak karepe, kesempatan nang pondok tengah wengi tangi kaya mau kok diwaca kaya ngene-ngene iki. Wa unsalan ayem min wahsatil qabri, so kesusahane alam kubur, alam kubur ayem. Gak bakal uyak-uyak memulaikat mungkar nakir. Bahkan yang paling penting wa futihatan dan buka lahu kedweman abu abu jana apa piro-piro pintu surga. Saman bakal dadi wong sing apik kelakuane, besok lawang swarga dibuka disik malaikat mangga ana silakan masuk, saya tunggu beberapa tahun kenapa ndak datang-datang. Iki diwaca hanya ping 100 saben dina. Lho kan dawuh Kanjeng Nabi gek lurih gak padha kok. Sing dhisik mau ping 100.000. Nek kene hanya ping 100 karo-karone Kanjeng Nabi sing ngendika. Hanya rawine gak padha. Sing dhuwur mek ngisor iki, tapi sing cerita karo-karo Kanjeng Nabi. Nek kadang-kadang nek romek hadis sito geger bukan Kanjeng Nabi ngendika, fi kulli ma'mi atamarah. Sing duga Kanjeng Nabi ngendika. Lho. Mi'ata alfi marah. Ayo geluto kono. Antara mi'ata alfi karo mi'at apa? Mi'ata marah. Sama rowele-wele karo-karo dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi kenapa jumlahe gak padha? Aja digeker-gekeran. Sing 100.000 iku mau yo kanggo sing kepepet peyok yo legrek utange gak karuan gak iso nyaur. Pus nanok pondok 40 dino. Tengok-tengok wiritan bendino maca ping 100.000 la ilaha illallahul malikul haqqul mubin ping 100.000 40 dina engko lak le moro-moro nek Joko nemu mertua sing sugih donya brono pira taun nak tak sauri asar kon gelem dadi mantuku eh lak penak ta ora gelem jang ngono sing ngono bae iki. Sampai nek kanggo bendino ping 100 bae. Kono cancane dhewe-dhewe cah. Aja gegeran nek dadi ISIS ndan. Karuan. Iki terus saya mau wamin mawin al fawaid nang setengah saya pira-pira faedah-faedah. Anapi akang manfaati li hifdzil iman kaun jogo imane kanggo wong supaya cek apik kelakuane. Apik tata kramane. Iki wiritane ayo diwaca utawi hadis hukia kang den cerita nama anai Turmudi songe Imam Turmudi Al Hakim kang bijaksana. Anahu sak temene Imam Turmudi kolang di kok Imam Turmudi hadis yang gak dicerita no, tapi Imam Turmudi ini sing cerita no rawi ini Imam Turmudi atau Imam Bukhari. Imam Turmudi ngendika raaitu ngipi ingsun Rabbal Izzah yang ketemu karo Gusti Allah Kang Maha Agung. Aku ngipi petuk Gusti Allah fin naume ing dalem turu. Alfa marra ping 1000 ambalan wok gelek temen. Ping 1000 bolak-balik petuk Gusti Allah iki wis makrifat iso katok Gusti Allah melalui turu dengan mata hati yang melihat. Wa fi kulli marra saben-saben saambalan as'al jaluk ingsun ing Allah. Khotimatul khair pungkasan bagus. Aku menjaluk ning Gusti Allah supaya mati ini mati apik. Mati husnul khotimah. Ya sampean pengin dadi wong apik sampai mati pesene Gusti Allah ring Imam Turmudi. Dalam ngipi, ngipi petuk Gusti Allah. Nek wong ngene iki waline Gusti Allah. Padha karo pipi tuduh teko Gusti Allah. Makola ngendika Allah limare ingsun kul ngucap sira arba'in amar ping 40 ambalan. Wa fi riwayat dalam sidrat ihda wa arba'in ping 41 ambalan.
cek patang puluh siji atau patang puluh moco ba'da sholatil fajr sa'usai sholat subuh. Oh keliru, ba'da sholatil fajr sa'usai sholat qobliyah subuh. Maka bila subuh ya durung sholat subuh, sa'usai sholat qobliyah subuh, sholat sunat subuh, sak durunge sholat subuh. Iko jolali laliyo nek mari wis manjing subuh sak durunge sholat subuh pesene Gusti Allah joleren-leren zikir ya hayyu ya qayyum ya badi ussamawati wal ard to ya badi assamawati wal ard ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, telung marote. Niku aja diwaca marote telu ping telu ya Allah. Iki nek kene iki ya hayyu ya qayyum. Ya badi as-samawati wal ard. Ya dzal jalali wal ikram, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Iki siji ning cerita. No kata-kata ya hayu aku itu cocok kanggo waktu subuh sinari ijo, tapi biasa diwoco ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta rojoto gewiritan nalikane sak durunge sholat subuh mari manjing subuh itu cocok koyo ya hayu aku itu kanggo ekonomi supaya cek gemah ripah lo jinawe la ilaha illa anta kanggo sinar putih ya iku kanggo supaya wong kabeh apik kelakuane. Kadekane buta diwaca nalikane sak durunge sholat subuh mari sholat subuh supaya cek bebarengan diwaca karo ngenteni imam nganggo speaker pisan suarane cek buanter lak penak ta gamane iki dawuhe Gusti Allah melalui Imam Turmudi mau yuk tamu ke den pungkasi laka sopoh sirbil khairi kelawan bagus cik dati wong apik kabeh apik donya ini apik akhirate kemocone nalikane sak usi manjing subuh sak durungi sholat subuh diwojo ya hayu ya koyum ini yang butuh dipraktek no bisa nana omai dewi-dewi pantes banget nih kama subuh wamina mahu kia andu aidon anahu kola wa minna ma hukia habis waktunya nah, suwen kagian ngocai dah wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi